badhe wonten para kadang kinasih, kadang siswa kula ingkang kula tresnani sadèrèngipun semangga samya ngaturkan rasa syukur dhateng asmanipun Gusti ingkang Maha Agung, Maha Asih, Maha Welas ingkang sampun kepareng babar daya pangaribawa cena kalenggan menika panjenengan kula saged kemal manunggal babar wonten ing gedung SKB mriki kanthi ganggas waras wilujeng rahayu nir ing sambekala. Ing salajengipun titik kalenggan menika inggih andalan bab adat tata cara Jawi. Nggih. Sadèrèngipun menika adat ingkang sampun lumampah, nggih menika mangke atur palaporan saking kadang sewa ingkang badhe kepareng nampi seserpan. Nang sadèrèngipun kepareng kula matur bilih benjing dinten Jumat lan Minggu menika sumeneh utawi libur kenging menapa inggih awet Surya kawan likur menika ngleresi sampun tumapak ing menika sami mangayu bagya dinten Natal. Tiyang Jawi panjenengan gegebengan kula panjenengan menika ngurmati ingkang gegebengan sanes menika sumeneh sawetawis nggih. Terus mangke tumapak ing pawiyatan mangke badhe kawitan benjing Surya 3 dasa setunggal Desember. Sampun cetha? Nah, menika sampun ngantos tepangso mangke aku mlebu, aku kok dhewean. Nah, menika ngaten. Lajeng kula nek apung dapur ngemutaken bilih Surya 3 dasa setunggal menika ngleresi menika basa lan sastra Jawi. Ingkang sampun dipun supekaken sampun ngantos kelebihan, sampun ngantos kesupen. Dinyanipun nak sampun dangu wonten menika pakaryan dalem pekerjaan rumah. Kayung kok dadi bahas bareng-bareng. Pami dereng pami sampun dipunani monggo menawi dereng mangke dipun dinam-nam kira-kira piye mangke dipun dipun garap sareng-sareng. Lah semoga kula ngrasakaken. Ngaten nggih. Ben bisa latihan basa. Ngaten dhumateng kadang ingkang kepareng badhe atur palapuran kasumanggaken Bapak Ibu monggo alhamdulillah nggih. Mas nggih. Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem raharja nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanadiyasa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa saha kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumati waradin sagung kula wangsa raharja rahayu niskala satuhu nuwun bobot wijo dalah para kadang siswa pawiyatan panata cara tuwin pamedhar sabda Brigada 29 ingkang satuhu dahat kinurmatan keparenga sadèrèngipun kula badhe atur palapuran kula badhe pitepangan langkung rumiyin nama kula Darno saking Dusun Ngening Kecamatan Batangan Kabupaten Pati. Dumateng para kadang siswa ingkang kinasih sadèrèngipun kula atur palapuran para kadang siswa kula aturi jumeneng sawetawis. Bobot ijo kepareng badhe atur palapuran bilih para kadang siswa pawiyatan panata cara tuwin pamedhar sabda Brigada 29 sampun sawegya nampi seserepan. Para kadang siswa ingkang kinasih
Sumangga kula saha panjenengan sami saderengipun seserepan wonten ing siang utawi sonten punika kawiwitan kula saha panjenengan sami sarengan manunggu puja wonten ing ngersaning Gusti ingkang murbing dumadi nganut agami saha kapitayan sawang-sawang. Mugi kanthi kita sedaya kanthi kula saha panjenengan sami manunggu puja sesarengan, mugi-mugi tansah pinaringan yuwana niring sambikala anggen kita nampi sesarepan. Manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Dumateng para kadang siswa ingkang kinasih, kula aturi lenggah wonten papan palenggahan sakawit. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanget saenipun perlu tinulada dening panjenengan sedaya sampun jangkep neng kirang namung kirang 000, ingkang setunggal taksih wonten tembung kita. Nah, menika dipun sekedhik-sekedhik nggih dilangi sithik-sithik kita. Lajeng ingkang setunggal malih wonten panjenengan sami. Mboten wonten panjenengan sami, panjenengan sedaya. Sami rak padha, panjenengan padha, panjenengan kabeh. Alun-alun sewu sedaya mawon dados mangke menawi ngendikan atau menika dipun leresaken sekedhik nek sampun sae basanipun lagakipun lagunipun lajeng sampun intonasinya nek basa Indonesia sampun nggih matur nuwun dados pamitasan sampun wis do nyandar sekedhik matur nuwun semoga Rama Pras aswangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat tentrem rahayu saking gilasaning Gusti ingkang Maha Mirah, Maha Welas lan Maha Asih, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dalah kula waradin sagunging dumadi. Sagunging para kadang siswa ingkang dhat kinurmatan, menawi kala wingi dinten Minggu satliraman sampun kula aturi ing babagan paningsetan lajeng menapa lamaran lajeng paningsetan dalah siraman namung kemawon nembe teori dados dereng praktek. Menawi praktekipun ngendikan mbok bilih mangke Pak Yoto niku nembe kaping sepisan nggih. Nembe kaping sepisan. Mangke praktekipun pangandikan pasrah so tampi pasrah menika mbok pilih panjenengan sampun pikantuk seserpan saking Bapa Suyata. Lamaran inggih menika saderengipun paningsetan utawi sinebat menawi wonten pati ndodhok lawang utawi nothok kori menika lamaran. Dados dereng ngasta uburampe ingkang jangkep benten menawi paningsetan. Ning sok kala mangsa salah kaprah. Sampun ningseti ngendikanipun kepareng kula ngaturaken sanggan lamaran. Menika mboten leres. Awit sampun wonten mas kawin, wonten uburampe sanes-sanesipun. Menika menawi sampun wonten mas kawin so uburampe sanes-sanesipun menika namanipun pasrah sanggan paningset. Lajeng paningset baku sampun kula
aturaken kala wingi menika nggih kalpika stagen sindur utawi selindur petak dalah abrit semekan kemben sinjang truntum miwah abon-aboning paningset pisangayu sedahayu lawe seta saha jeram gulung sekul golong tebu ulung cengkir gading sajodo daharan saking ketan miwah ingkang salajengipun pangiring paningset nuninggi ingkang arupi pala kapendhem busana sapangadeg kagem calon pengantin putri pepasren utawi perhiasan daharan utawi jajan pasar dados wonten buku trima menika sampun jangkep saestu panjenengan boten sisah nyatet sauger panjenengan mangke kersa mundhut buku trima menika wit saking sing setan Pak lamaran sing setan panyandra nganten sungkem panggih sampun jangkep sedaya. Pramila kula suwun kani sanget menawi kala wingi namung teori menika badhe kula praktekaken wit paning setan dos pundi cak-cakanipun ngaturaken paning set utawi sing set menika. Wonten ing mriki menika wonten saperangan piranti salat, mboten alat salat nggih, piranti salat. Nek alat salatmu alat menika basa napa? Indonesia. Menawi jawinipun seperangkat piranti salat. Lajeng wonten malih menika pisang raja ayu setangkep sedah matemu rose jambe dalah lawe petak menika dados mboten sadengah suruh menawi kagem ning seti menika kedah ingkang petuk rosipun sasampun menika ugi wonten pepasren arupi kencana sarta arta buwuh wonten ingkang ngendikan tukon menapa-menapa menawi menika buwuh dinggo tambah-tambah anggone duwe pekewuh menika buwuh menika nggo imbuh-imbuh anggenipun gadah pekewuh menika buwuh. Dados dos pundi mangke sak sampunipun panjenengan masrahaken sanggan paningset kala wau supados mboten tumpang suh saestu panjenengan saged pirsa umami dipun suwuni tangga tepalih pranata cara. Cobi Mas sinten? Ya sekalian garwa majeng. Mas gitu. Monggo kalau dherekaken majeng. Lajeng ingkang sepuh, Bapak monggo Bapak majeng Bapak. Bapak majeng. Monggo panjenengan ingkang monggo. Pak Nardi. Lajeng Ibu monggo niku. Monggo. Lajeng Pak Jumadi, monggo Pak. Panjenengan majeng. Nah, menika Pak Jumadi menika wakil saking Pak sinten? Pak Gito
sekalian garwa lajeng panjenengan minangka wakil saking Pak sinten? Pak Nardi. Neng mboten garwa menika, saklian kadang kanca. Menika saksamunipun Pak Mas Adi menika sumilih sarira saking Pak Nardi, lajeng Mas Jumadi minangka sumilih sarira ingkang kagungan kersa menika purna anggenipun masrahaken saha nampi, lajeng wonten lung tinampi, monggo abenajeng, monggo abenajeng Bapak, abenajeng panjenengan, adep-adepan, abenajeng, adep-adepan, abenajeng. Lajeng Pak Jumadi wonten mriki, panjenengan wonten ngajeng mriki. Ya. Panjenengan sampun purna anggenipun ngendika, lajeng sampun dipun tampi ing wisana ingkang sepisan. Nun inggih minangka tetenger utawi simbolis badhe ngaturaken paningset dipun purwakani dipun wiwiti kanthi pasrah sanggan. Pisang ayu, sedah ayu, jambe ayu dalah lawe petak. Sasampunipun pasrah sanggan pisang ayu dalah jambe ayu, lajeng Mas Gito dalah Pak Nardi majeng masrahaken seperangkat piranti salat ambek bilih ngrasuk agami Islam. Upami menika salaman. Nah, nggih dipun imut-imut nggih, cak-cakanipun ngaten mundur. Nah, lajeng pun dekake Mas Gito. Ing sisa lajengipun pepasren arupi kencana miwah arta buwuh ibu ingkang masrahaken kalian ibu. Langsung nggih. Langsung. Nah, ngaten menika cak-cakanipun. Ampun nggih. Sumangga kula dherekaken lenggah wonten papan sowang-sowang malih. Menika menawi panjenengan kadhawuhan manata cara utawi mambyawara sampun ngantos tumpang suh anggen panjenengan nata cara kala wau. Dados ingkang sepisan menika wakil kalian wakil lajeng dipun aturaken lajeng menapa menika ingkang kagungan kersa kalian calon besan pungkasan ibu kalian ibu. Sampun damang sampun cetha nggih. Nah, ing salajengipun wonten ing tata cara siram jamasipun calon penganten putri wit pasang tuan gandeng mriki mboten wonten tuanipun freve mori ning cak-cakanipun
cak-cakanipun nggih dados Mas Gita nggih menika utawi ingkang kagungan kersa mijil saking dalem ageng ngasta widik utawi bleketipe kalian ibu tumuju wiwaraning sono pawiwahan lumampah lon-lonan lajeng sakala menasa ngagem ancik-ancik ibu ngaturaken widik menika panatacara saderengipun kawiwitan ngaten menika kedah mirsani swasana langkung rumiyin awit ingkang kagungan kersa menika mboten pirsa dos pundi cak-cakanipun ingkang pirsa menika panatacara supados tata cara menika rancak kedah nyawisaken duka kawat ingkang radikaken dipun gantolaken wonten ing tengahing wiwara menika supados mangke menawi masang niku cepet mboten kedangon golekno kawat golekno menika kan mboten sae dados panjenengan pirsani rumiyin ingkang dipun betahaken menapa menika kawat kalih dipun bingkongaken ya upami nika bleketipe monggo jumeneng monggo Ibu nika saking dalem ageng nggih upami dalemipun majeng mriku lah majeng mriku panjenengan lumampah lon-lonan tumuju wiwara panjenengan kali bapak nggih tiyang kalih nggih nah monggo kula dherekaken tumuju ing wiwaraning pawiwahan mboten gapura nggih nah sak sampunipun dumugi wiwara menika ibu ngelungaken menika bapak ingkang masang bapak ingkang masang pun pasang bapak lah menika biasanipun wonten ancik-ancikipun nggih menika namung nggih sak sampunipun menika panjenengan masang tuwuhan ingkang arupi nggih cengkir pari dalah ron apa-apa ron alang-alang ron kara ron dadap srep menika terus ingkang kapiring tengen menika ingkang masang bapak lajeng wiwara kapiring kiring menika ibu dipun imut-imut nggih nggih dados upami menika kan upami dalem majeng mriku nggih ingkang tengen kan mriku panjenengan bapak ingkang masang dados ingkang kiring panjenengan ampun nggih sasampunipun mlebet wonten ing tepas wangi kamar penganten menika namanipun tepas wangi mlebet monggo mlebet pangabekten Free Memory lha nggih menika pangabekten menika Free Memory kemawon nggih sasampun menika ingkang ngatur juru sumbaga menika pangabekten menika nanging menawi bab masang-masang menika panjenengan ingkang pratitisaken menawi pangabekten menika biasanipun juru sumbaga sasampunipun pangabekten kalajengaken monggo sasampunipun pangabekten kalajengaken panganten putri kakanthi manjing sono siraman namung kula ngaturi ngemutaken sok kala mangsa tuwan menika dipun borongaken dados mila setunggal jam saderengipun tata cara siraman panjenengan rawuh langkung rumiyin awit niti priksa
ron ringin menika kadang-kadang sampun dipun taleni kalian wonten cengkir, wonten tebu wulung, wonten ron macam-macam menika dipun taleni. Lah menika dipun udari. Sasampun dipun udari menika pun lancipi, Pak. Awit mengkene pun cepaken debok. Langkung gampil timbang nek bundel. Nah, terus menika lajeng cengkir menika dipun taleni kalih-kalih, mriku kalih sekawan kan cacahipun. Lajeng menawi saged nika kula mangsa ngagungan kersa mboten pirsa ingkang badhe kangge nggantungaken cengkir menika mboten wonten. Awit rumasipun nggih sampun ngaten menika. Panjenengan ngastowilah saking dalem kinten-kinten panjangipun kalih kilan. Ajeng dipun lancipi pun tancepaken mengki kangge gantungaken pantun kalih cengkir kala wau. Menawi ron-ronan kala wau dipun tancepaken wonten debokipun saged. Sauger dipun lancipi. Menika pasang pidik dalah pasang tuan. Lajeng sasampunipun menika sasampunipun pangabekten calon penganten putri kakanthi manjing wonten ing sasana siraman. Nah, gambaripun kados menika ngabekti dumateng ingkang Rama dalah ingkang Ibu. Menika ugi saged ngagem gending duk rikala pangabekten saha saged ngagem sekar dandang gula ingkang wonten sesambatanipun kalih siraman. Upami ngagem sekar saged asmaradana, sekar asmaradana ugi saged sekar dandang gula. Menika wonten buku trima ugi wonten tuladanipun ngagem sekar dandang gula. Menawi panjenengan badhe ngripta piyambak ugi saged ngagem sekar asmaradana. Upaminipun wayane mangsa wigati lumaraping yogatama tumungkul mring pepadahane sungkem kang Ibu Rama cumadong pudyas tawa denya siram rih rahayu kinalisna ing rubeda menika asmaradana. Menawi kok tasih sungkem gya hangunan ndika lirih keng Ibu miwah keng Rama tumuju marang putrane yer anakku kang dak dama sinungga bagya mulya manembah omring yuwang agung dimen kinasih sama menika asmaradana. Monggo menawi mangke ngersakaken badhe nyekar menika nggih saged sesambetan kaliyan kula. Menika wau saged ngagem sekar dandang gula nggih saged. Menika sampun wonten tuladanipun wonten buku trima menika. Menika ngagem dandang gula. Menawi ingkang kula aturaken menika sekar asmaradana.
Sasampunipun tata cara siraman menika sampun dipun cawisaken sedaya. Cak-cakanipun siraman. Singkang remaja putri sinten? Wah, ini Mbak. Monggo, Mbak. Sasampunipun pangabekten saking Paswangi tapi Panti Busana calon pengantin putri dipun dherekaken utawi dipun iring manjing wonten sasana siraman. Monggo lenggah. Nah, nggih menika sasampunipun panganten lenggah ibu dalah bapa nyampur toya pitung sumber utawi pitung tuk. Pramila saderengipun panjenengan ngaturaken menika toya menika dipun wadahi bokor cacah pitu menika saking wami saking tuk Muria saking toya jam-jam Mekah Madinah wonten malah kula nate saking Roma menika rikala Pak Cuk menapa menika mantan kepala Depnaker rumiyin menika Katolik napa Kristen ngaten menika saking Roma awit sederekipun wonten ingkang dalemipun Roma menika nggih wonten dados dipun serat saking Roma saking Tuk Mbah Mutamakim saking menika pun serat dados monggo nyampur ibu ingkang mundhut, bapak ingkang nyampur dah setunggal. Kali 3 sekawan gangsal 6 pitu sampun lajeng sekar Sri Taman utawi sekar setaman pun aturaken bapak dipun campuraken dipun udhek kalian menika ciduk. Nah. Sampun rumiyin mangke rumiyin. Nunggu panatacara ngomentari. Ampun keseso. Sanyata Tirta Prawitya Adi Tirta Parawitya Adi Tirta menika banyu Prawitya menika luhur Adi linuwih tegesipun toya Prawitya Adi dados toya ingkang luhur lan linuwih sumangga bapak kita nggih bapak kita kula dherekaken nyirami. Ampun kesel nggih Bapak. Nggih. Sampun. Ngaten. Jur ingkang sepisan nggih. Menika wonten mustaka. Nggih ampun kesel nggih. Kula kemendhe nggih. Kawistara Sri panganten calon pengantin arsa siniram Tirta Prawitya Adi biur ingkang sepisan ngicali saliring Sukerta ingkang manjing wonten jiwangga calon penganten putri. Monggo nyiduk malih biur sepisan. Monggo pengriyen mriku. Biur ingkang angka kalih nambahi kekiyataning kulit
daging balung dalah sungsum menika biur ingkang angka kalih. Angka 3. Biur ingkang kaping 3 nambahi nur cahya ya cahyaning calon penganten putri awit berkaing Gusti ingkang murbeng dumadi sageta manggih basuki kang kaudi lestari kang kaesti sembodo ingkang sami senedya jumbuh ingkang sami ginayuh ngaten menawi panjenengan nyandra. Ampun. Lajeng Ibu ya bibar menika Ibu semanten ugi Ibu paring panjurung donga dumateng calon pengantin putri biur ingkang sepisan nun inggih muhung kersaning Hyang Maha Agung mrih paran parastyaning calon pengantin putri saged enggal kasembadan. Monggo menika sampun panjenengan nyandra ing jumbuh kalian tata cara siraman ingkang baken ingkang sepisan kala wau. Lajeng etanganipun ampun kaping 3 nggih. Etanganipun Rama kalih Ibu menika setunggal. Rama kalih Ibu menika setunggal. Lajeng Ibu malih upami wonten budhe bulik menika ingkang nyirami namung budhe nggih bulik, mboten Paklik kalih Pakde. Menika siramanipun, tapi menapa menika nanging saged dampingi. Upami nyirami Pakde wonten mriki, mangke bibar nyirami lajeng ajawat asta. Sawi kalian calon pengantin putri, Ibu minggir mriki. Monggo sak sampun nyirami, Bapak kali Ibu minggir mriki. Mriki wonten tandha tresna. Ingkang urupi anduk duka napa? Mengke sak sampunipun panjenengan ajawat asta. Nah, monggo. Ya, Budi. Nah, menika. Budi nggih. Mustaka Bu ingkang sepisan wonten mustaka. Mustaka sirah. Aduh. Nek ra sirah yo ndas. Mustaka nggih setunggal. Lajeng kaping kalih pundak kanan kiring. Kanan kiring. Ingkang angka 3 tibung-beng jojo. Tumebeng jojo. Ya, dados mboten wonten mustaka teras nggih. Mustaka pundak kanan kiring lajeng jojo. Pak nggih. Nggih ngaten. Lah nggih sami. Nih, sampun. Nggih, sampun nggih. Salaman. Lajeng panjenengan ngaturaken cindrin mriki salaman kalih Bapak. Ya. Lah ngaturi cindra mata tawi tandha tresna. Lah sasampunipun salaman Ibu ngaturi ingkang ngaturaken Ibu. Ya. Nggih. Duka menika arupi anduk, duka sabun kan nggih. Nggih. Lah nggih salaman terus nampi tak nggih. Ngaten nah. Nggih matur nuwun. Ning ampun dibeta wangsul nggih. Ngaten cak-cakanipun siraman. Mbok bilih panjenengan wonten ayan siraman kirang cetha lajeng tida-tida saged tindak nggen kula mangke cawanipun saged nyuwun pirsa ing babagan siraman kula tansah tinarbuka nampi rawuh panjenengan awit para kadang siswa ingkang sampun purna kathah ugi ingkang dugi wonten nganu griya kula nggih. Nggih budhe bulik tetak tang nggih putri ingkang nyirami putri bapak amung dampingi nggih upami bapak dhewe namung dampingi nggih mak sampun niku salaman bibar nyirami salaman nggih kalih calon pengantin putri lajeng menapa kalian ingkang kagungan kersa.
Mboten menawi ngeten kakung ingkang nyirami nggih Pakde, mboten budi. Bapak Ibu tetep. Pakde upami tanggi tepalih ingkang sampun nate kagungan kersa mantu. Mirungganipun ingkang sampun nate kagungan kersa mantu. Dados ingkang nyirami menika ingkang sampun nate kagungan kersa mantu. Menawi dereng dos pundi Pak? Sauger mboten tida-tida. Nggih, mboten ragu-ragu. Monggo benjang dipeksa. Soale kula nate dipeksa ugi. Pak, kula dereng nate mantu. Pun bulikipun. Saged Pak. Sauger mboten tida-tida. Ampun mamang. Monggo. Nah, tujuan panjenengan nika sae. Awit menapa? Nika kagem tulodo. Putra-putra sampun mentas. Ah, menika. Ya, dados ngaten nggih. Nggih. Nggih, monggo. Kalau enggak, wedhaken lenggah. Nika ing babakan lamaran sing setan lajeng siramanipun calon penganten putri dalah panjenengan. Menawi panganten kakung menika saksamunipun pun campur kala wau, ampun disisani langkung rumiyin nggih. Dipun ciduk nggih, wadahi bokor wonten duta saraya. Duta saraya kakung dalah putri kapiji ngaturaken toya siramanipun calon penganten putri, calon penganten kakung. Dados duta saraya kala wau saksampun nampi ayan saking ingkang hamengku gati lajeng bidal. Duta saraya kala wau ngentosi purnaning pagas rikma saking penganten kakung. Awit pagasan rikmanipun calon penganten kakung badhe dipun mor kalian pagasanipun calon penganten putri pun tanem wonten ing sangajenging bali wismanipun ingkang kagungan kersa. Amung tata cara menapa menika mecah pamor mboten wonten. Terus mecah kendi mboten wonten. Menawi kakung mboten ngagem mecah kendi. Menawi putri saksampunipun kagem bilasan mundhut toya wening menika kalian bopongan saksampunipun ini bopongan. Upami mboten kiyat nggih kagem simbolis kemawon mboten usah satus ngantos dumugi kamar utawi tepas wangi nika bopongan. Nika pagas tumpeng sajeng dulangan. Pungkasan ngunjuk tirta wening. Menawi panjenengan badhe nyandra bab ngunjuk toya wening menika saged kawistara calon penganten putri sampun pinaringan toya wening ingkang mengku pralampita samubarang pakarti ingkang arsa linampan linambaran wening ing panggalih miwah meneping kalbu ingkang tinemu hayu hayem hangayomi. Nah, menika candranipun saged ngagem menika. Sasampunipun menika sade dawet dados keng ibu menapa menika ngasta senik kala wau dipun mban lajeng ingkang rama ngasta songsong wusana nyiduk dawet pun paringi kinca utawi juruh kala wau dipun udhek dipun icipi dening bapakipun rumiyin lajeng nembe dipun tawekaken sagunging para tamu ingkang rawuh ingkang anggenipun mundhut ngagem arta wingko. Arta wingko menika pirsa panjenengan?
Arta saking Reweng menika namanipun Arta Wingko. Sasampunipun menika arta asil sadi dawet sarta songsong tumpu senek alit menika lho dipun paringaken ingkang putra srana bebakal anggenipun mangun bale wisma. Dados menika prolampitanipun sasampunipun arta kala kaetang lajeng dipun paringaken calon penganten putri kagem pawitan. Prolampitane kagem pawitan Denir Arsa miyat lumban wonten madyaning bebrayan agung hamprih cekapipun. Monggo. Purna siraman lajeng dipun paesi ning nembe dipun alup-alupi wonten ngendikanipun ngaten dados dereng cethol lakaranipun menika dereng ireng meles anjanges nu dereng nembe lamat-lamat menika awat menika bibar menika mangke ngancik dalunipun wonten malem midodareni. Terus bibar siraman dalunipun wonten tata cara midodareni. Wonten ing tata cara midodareni menika saking keluarga calon penganten kakung nyuwanaken calon penganten kakung mratélakaken bilih calon penganten kakung ing binjing-injing sampun siaga ing diri samekta ing gati badhe kadhaupaken kalian calon penganten putri nut satataning agami so adat ingkang tasih lumampah wonten ing ngriki menika dudutanipun menika. Busana ing tata cara midodareni solo landung utawi krowok boten cemeng duwung gayaman nyamping wahyu tumurun utawi semen Rama Jogja atela petak nggih namine Jogja menawi Solo menika landung utawi krowok boten siraman. Menika beskap landung menawi menika ingkang krowok. Menika beskap landung ingkang kapiring ingkang krowok. Menawi krowok menika ngagem duwung. Nanging mboten ladrangan kados menika naminipun ladrang. Menawi tasih midodaren ngagem gayaman. Dados mboten gagrag gayaman. Ya. Monggo. Nyamping utawi sinjang nek basa kramanipun inggil nyamping nek basanipun sinjang nek ngokone jarik tapeh tata cara midodarin sujarah Jawi Hanulat Ki Ageng Tarup anggenipun Hangrantu tumurining widodari utawi Dewi Nawang Wulan ingkang badhe nyembagani Kang Putra nama Dewi Nawangsih saranipun kembar mayang sajodo lan degan sajodo bakunipun tata cara tumedhaking kembar mayang tumrap calon penganten kakung kawontenaken jonggolan tawi nyantri ugi sinebat puruhita.
Bakunipun Purita tampi warah saged ular-ular utawi catur weda. Tata cara midodareni munggah uba rampe so makna sinandi, makna ingkang sinandi. Tirta wening kembar mayang catur weda kancing gelung angsul-angsul palenggahan mirunggan calon pengantin kakung ngungkuraken dalem. Makna sinandi bilih tata cara midodareni menika perlambang toya sesepanipun ibu ingkang salajengipun titah saged nyengker wewadi so tansah njagi sagung tata krami. 6 lampah gesang kedah saged ngungkuraken sedaya ingkang dereng sah dados gadahanipun. Kembar mayang saha degan ijem. Kembar menika wis ngarani mayang menika sekar nggih. Kembar mayang sekar yang kembar. Nah menika gambaripun tumedhaking kembar mayang. Dados menawi wonten menapa niku paragan tumuruning sekar mayang te kembar mayang menika wonten kados nggih sak brepetan kados ketoprakan kala wau. Wasita jati, saraya jati dalah panata cara. Wit kula sampun ngraosaken sates sampun ngraosaken sedaya duk rikala kagungan kersanipun Rama Tasiman mantan bupati menika wonten tebus sekar mayang ingkang minangka panata cara swargi Rama Asmadi Nursanto, Pak Yoto dados wasita jati, kula dados saraya jati. Kembar mayang Ngayogyakarta dados sekar mayang menika utawi kembar mayang menika gagrag Surakarta Hadiningrat dalah Jogja menika benten. Menika gambaripun kados ngaten menika gagrag Ngayogyakarta Hadiningrat. Ron girang, ron waringin, ron andong, kawimbuhan, ron puring, janur, kaento, keris, peksi, pecut, payung, uler, degan ijo sajodo menika gagrag Jogja. Menika catur weda menika pitutur luhur ingkang dipun waosaken calon mara sepuh dumateng calon mantu. Menika boten sah kula sebataken wonten mriki sampun wonten mangke. Menggah urut-urutaning lampahing tata cara midodareni pambuka praptanipun calon penganten kakung miwah pangiring pasrah tampi unjukan toya wening pasrah tampi sanggan pambagya tantingan tumedhak ing kembar mayang waosan catur weda doa utawi panjurung donga tilik nitik sumene menawi wonten panglipur nggih saged wonten dharep panglipur menika lajeng pamit miwah waluyan paring kancing gelung menika menapa busana kagem upacara dhaupaing calon penganten kakung ing binjing-injingipun menika naminipun kancing gelung. Menawi ngagem makutha nggih wonten makutha nggih. Menawi ngagem destar nggih sampun wonten bestar sak pengadeg, wonten beskap, wonten duwung, wonten canela menika slop menika canela.
jangkep. Lajeng angsul-angsul. Angsul-angsul menika napa? Jajan balen angsul-angsul. Lajeng pamungkas. Menika unjukan toya wening duk rikala penganten prapta mboten rawuh nggih. Menawi penganten calon penganten niku prapta. Nek prapta niku kados bahasa Indonesia. Nek rawuh menika krama inggil. Dados praptanipun calon penganten kakung dalah rawuhipun calon besan. Dados ampun kelintu panjenengan. Praptanipun calon penganten kakung, rawuhipun calon besan sekalian garwa. Hanganti calon penganten kakung, ingkang leres menika mboten rawuhipun calon penganten kakung. Sasampun ngedi unjukan menika mangke wonten catur beda kala wau. Wonten menika ugi wonten tilik nitik. Kala wingi sampun kula aturaken bilih tilik nitik menika mirunggan tamu saking calon penganten kakung mirungganipun ibu-ibu. Bapakipun dipun aturi dhahar, ibu-ibu mirsani calon penganten putri wonten ing tepas wangi tapi kamar penganten menika upacara tilik nitik. Lah menika tantingan menika tata cara ditanting apa wis bener-bener menika remengan mungger putra iki kurang iki. Ngger putriani Sekar Warsiki, Ngger putriani Sekar Warsiki. Nggih menika ngendikanipun Bapak utawi Kang Rama kang dak tresnani, sesuk-esuk sliramu sida tak jodhokake karo Bagus Jatmika putra kakung Bapa Wardaya. Pisan meneh pun Rama kepingin midhanget anteping atimu. Menika ingkang Rama ngendikanipun ngaten. Inggih Rama, kula namung sendika nglampahi namung kula nyuwun syarat sarana langgenging jejodhoan kula. Nah, menika menawi wonten tantingan. Nggih kula wingi niku kula ladi ngujeng rikala kula tinimbalan Rama mantan Bupati Haryanto. Menika wonten tantingan. Sebatanipun mboten Rama kali Ibu. Papa karo mama nggih basa Indonesia. Kula niku kudu ngujeng. Nika saking menapa mbewunipun saking Semarang. Sejatosipun menika tata cara Jawi kok ngagem papa kali mama. Kula niku saestu mujeng pinkel-pinkel. Lho iki basa sampun basa Indonesia nyebatipun papa kali mama. Duka mamah gedang, duka mamah telo. Jatasi menika, tantingan menika, ngagem adat tata cara Jawi. Ajeng kula ngaten malih. Kula badhe dipun paringi tag kalian saking WO ngagem basa Indonesia. Kula ngaten ajeng matur, Pak, saya mau bilang dulu sama Bapak Haryanto. Saya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa. Ajeng kula matur kalian Pak Harpa, dos pundi kula ngangge basa Jawi menapa ngangge basa Indonesia. Wah, Dik, ngangge basa Jawi mawon. Ingkang nyawuri nganggo basa Indonesia wangge tek, monggo kersa kula ngaten. Terus kula niku kudu guyu pokoke. Wis diragati larang-larang ning menika lajeng
tumpang suh. Menika WU-nipun saking Semarang. Ageng-ageng sithik. Sasampunipun wau sampun siraman, sampun menapa menika malam midodareni, lajeng tumepak ing tata cara wisuda krama utawi daup, lajeng panggih. Panggih menika saking tembung pangudi jumbuing pamanggih. Menika werdinipun panggih. Pangudi jumbuing pamanggih dados panggih menika. Panganthi Bapak Ibu kekalih, panganthi Bapak kalih, paraga pasrah tampi Surakarta utawi pasrah pisang sanggan Ngayogyakarta, paraga lolos duwung juru sumbaga beksan edan-edanan. Dados panggih Surakarta kalian panggih Ngayogyakarta menika benten. Menawi panggih Surakarta menika ingkang mboten wonten pasrah sanggan menika pisang menika mboten wonten, menika menawi Ngayogyakarta. Menawi namung pasrah wonten masrahaken penganten kakung kapanggihaken nut adat ingkang tasih lumampah ing mriki. Menika dudutanipun menika. Dados ingkang jangkep badhe pun ijapaken menika menawi njlimet inggih dipun pasrahaken, badhe panggih inggih dipun pasrahaken malih. Awit kula sampun ngraosaken wonten Salatiga menika rumiyin ngoten, lho tak pasrahke kon pasrah meneh. Ngoten nate menika. Badhe panggih badhe ijab masrahaken, badhe panggih pun pasrahaken malih. Nanging menika kedah dudutanipun pirsa panjenengan menawi badhe kaijabaken saged kawisuda krama nut satataning agami lan nagari. Menika menawi badhe kaijabaken, menawi badhe kapanggihaken nut tata cara adat ingkang tasih lumampah ing ngriki. Menika menawi panggih ubo rampe kagem panggih gantal kalih menawi Jogja pitu. Dados menawi Surakarta menika gantalipun kalih, menawi Jogja menika pitu. Gantal dumadi saking sedah matem murose ingkang lininting tinangsulan lawe wenang ingkang hawarna seta. Menika namanipun gantal. Dados sedah ingkang matem murose tinangsulan lawe wenang ingkang awarna seta. Menika ugi mengku pralampita. Wis nyon tinangsulan ingkang akrami dadya paningset dene rasa mangun bebrayan tansah hinayuan pring Gusti ingkang Maha Suci. Menika gantal. Bokor isi toya utawi ditambah sekar nggih, bokor isi toya dipun wuwuhi sekar, tigan ayam, sindur, kembar mayang menawi Jogja, rujak degan menawi kagungan kersa ingkang sepisan menika wonten bubak kawah namung cekap unjukan rujak degan. Menawi angka 7 kacar kucur arto receh beras kuning, empon-empon kacang kawak, sekul punar, sekul rendeng, pisang sanggan. Menawi Jogja menika kala wau sampun kula aturaken wonten pisang sangganipun. Ubo rampe panggih adalah sindur. Menika kagem wijikanipun calon penganten putri, lajeng menika sindur kagem sinduran
Ranu padha ing panggih Jogja. Nah, menika naminipun kerobongan menika kerobongan lampahing tata cara panggih pambuka lenggahaken penganten putri praptanipun penganten kakung pasrah tampi panggih balang gantal napak tigan wijian sinduran kerobongan bobo timbang tanem kacar kucur darek limah ngunjuk toya wening bisan mertuwi pangabekten menawi Jogja praptanipun penganten kakung pasrah pisang sanggan panggih manten putri mijil kepeyokan kerobongan mayang balang gantal wijian mecah tigan menawi Jogja mboten dipun pidak namung dipun tempelaken wonten parapen nganten kakung dalah nganten putri ingkang mecah tigan menika Juru Sumbaga menawi Surakarta dipun pidak dening penganten kakung menika bentenipun. Lajeng tumuju kerobongan kacar kucur darek limah munjuk toya wening bisan mertuwi pangabekten dados senajan panggih kemawon antawipun Jogja kalian Solo menika sampun benten padha-padha kratone nggih. Lah menika beksan edan-edanan menika gambaripun beksan edan-edanan menika beksan tulak balak menawi tiyang Jogja mastani. Duta pasrah pisang sanggan tondo penganten kakung syaga kapanggihaken menika werdinipun Jogja menika werdinipun kala wau. Penganten kakung kakanthi penganten kalila bentenipun Jogja. Gampil iki mawon menawi basane ngaten menika. Iki basan Jogja apa Solo sauger ngagem kelat bau. Kelat bau menika ingkang wonten bau menika Jogja. Nek basan Solo mboten wonten kelat bau. Menawi Solo mboten ngagem kelat bau. Lajeng menapa lakaran ing mriki menika mboten nganggo tretes jene. Menawi wonten tretes jene menika Jogja. Menawi mboten apal ngene kok kelat bau mawon kepathokan panjenengan. Gendong kembar mayang ageng-ageng sithik Mas. Sesepuh putri kalih pinilih ingkang sampun keluarga sampun peputra langkung prayogi ingkang sampun boten nggarap sari pinirih barokahipun supados panganten pinaringan panjang yuswa lan saged nurunaken putra ginindong sindur pralampita kembar mayang minangka sarana titah jalulan wanita ingkang nembe palakrama nyawiji karana kodrating Gusti kang hamurbeng dumadi ugi langgeng ngantos kaswargan jati. Nah menika ingkang dipun ginung kembar mayang. Kepiyokan kembar mayang menika Jogja. Nika rikala panggih Jogja balang gantal kaping 7 kala sampun kula aturaken.
Sampun. Ya menika menawi putra dalem ingkang sinuwun ing Ngayogyakarta nggih menika menawi palakrama kamangka ingkang kakung menika mboten trah menika wonten tata cara ngaten menika wonten tata cara ngaten menika dados binopong ingkang kakung kalian berapa keluarga dalem Ngayogyakarta keraton Ngayogyakarta jadi derajate luwih dhuwur ingkang putri tinimbang ingkang kakung. Rujak dawegan menika nama Bubak Kawah. Nah menika kagungan kersa mantu putra putri ingkang sepisan. Menika namanipun Bubak Kawah. Lah kok wonten pati kok ubeng-ubengan sajen Pak. Menika tata cara kedaerahan mboten saking kraton. Wonten ingkang ngendika pendudukan napa-napa nggih. Ya. Pendudukan. Menika mboten menawi panjenengan wonten ingkang ya wonten ngeten langkung praksi ingkang daerah dipun telasaken mangke sasampunipun upacara adat saking kraton menika lajeng nembe pendudukan menawi ingkang gagan kersa tetep ngeyel nyuwun wonten pendudukan dapur mboten tumpang suh sing ingkang Surakarta mulus mboten cinampur adat daerah. Nah menika kacar kucur nampa guna kaya kawistara Sri Panganten kakung wis hanyuntak isining menapa menika guna kaya kaparingaken dhumateng Sri Panganten putri bilih ing rikalenggan menika Sri Panganten kakung nggadahi jejiban wajib paring guna kaya ingkang arupi lair ugi ingkang arupi batos menika werdinipun menapa menika kacar kucur tampi guna kaya menika dar kalimah wonten ingkang masani dar walimah nggih wonten bar kalimah nggih wonten. Nah, menawi Surakarta menika dulang dinulang menawi Jogja ingkang putri dahar piyambak ingkang kakung hamung nyawang demenakake bojo kula mangan menika Jogja menawi Surakarta dulang dinulang peparing ugi hanampi. Nah menika tata cara pangabekten. Menawi panjenengan prisani menika tata cara pangabekten menika Jogja kalian Solo ugi benten. Menika paes ageng Ngayogyakarta menika basan Surakarta. Sampun ketingal panjenengan sampun pirsa kan benten menawi wonten Jogja niku wonten kelat baunipun menawi Solo mboten wonten kan. Sami-sami basahanipun. Menawi menika basahan Surakarta menawi paes ageng Jogja. Menawi Surakarta niku basahan Surakarta menawi Jogja paes ageng. Ya menika
napa menika werni-werni bab menapa menika sinjang, asmanipun sinjang Sidarjat sampun Mas menika mangke wonten buku krita sampun pun telas dipun serak. Lah menika truntum. Adat tata-cara dengan ing adat manton, langkan, bubak kawah, tumplak punjen. Tata-cara adat langkahan. Uborampe tumpeng gundul, tumpeng sidula pengasih wonten sangang werni, pisang ayu, toya sekar Sri Taman, tebu wulung, ayam panggang, lawe seto, tebusan. Paraga calon manten, Mbak Yu calon manten, Rama dalah ibu, lajeng pambiwara. Sedaya Uborampe tinata ing jugan, Rama ibu Mbak Yu lenggah ing kursi, calon manten lenggah ing ngandhap sangajenging Mbak Yu. Pambira murwakani tata cara kanthi medharaken Uborampe ingkang tinata. Calon manten sungkem Rama dalah ibu, calon manten matur dumateng Mbak Yu. Sarambungipun Mbak Yu paring wangsulan lajeng calon manten sungkem, calon manten tinuntun Mbak Yu ngubengi Uborampe kaping 3 sinambi kawadharaken pitutur. Mbak Yu maga selawe, calon manten caos tebusan. Paripurna sedaya lengser sambi maos sastra wedati. Nah menika langkahan nggih. Sampun Mas. Terasi mawon. Lampahing tata cara rebutan udik-udik begalan. Begalan nika cara Banyumas. Nika begalan wonten rebutan alat-alat dapur nggih Pak. Piranti dapur menika. Nah menika sesanti ning pun ngagem sekar pucung. Ngilmu iku kalakone kanthi laku, lekas sing lawan kas, teges sing kas nyanto sani, setya budya pangegesing Duranggara. Sing sapa tinemen bakal tinemu, sing sapa ateken tekun mesti bakal katekan, sing sapa wani ngalah bakal luhur wekasane. Nah menika sesantinipun. Wonten ing mriki wit kala wingi lajeng menika wau sampun cethakan sedaya sinten ingkang badhe wonten pandangan mumpung pinanggih kula dherekaken ing bab tata cara adat Jawi. Terus pundi? Miki mboten Mas. Rilisnya mboten. Rilis. Mangke rumiyin Bu, kersanipun mundhut wiriles dados langkung cetha ana pandanganipun. Monggo kula dherekaken. Nuwun sewu Bapak Dwija.
Para kadang sutresna dalem badhe nyuwun pirsa babagan adat istiadat Jawi. Mbok menawi mangke ingkang badhe kula mboten adat istiadat, adat tata cara Jawi. Mbok menawi mangke anggen kula niki badhe nyuwun pirsa medal saking seserepan babagan adat Jawi menika. Nggih. Kula asring amrangguli wonten ing sakiwa tengen kula dusun kula nika asring ngawontenaken nika dundum kantong. Nah, napa juru? Dundum kantong cara Jawi Juru, nika. dundum kantong. Nggih. Lah, menika kok benten-benten padatanipun amargi menawi ingkang pranata caranipun mboten mangertosi cak-cakanipun setunggal. Nomor kalih menawi buru cekap ngoten Bapak. Nggih. Dados kula pribadi nyuwun pirsa kangge mbok menawi mangke wonten keluarga kula ingkang badhe ngawontenaken menika dundum kantong atau tumpak kuncen. Nggih. Menika nggih. Ajeng Niku uber rampenipun kadosipun menika wonten arta recet terus dipun wadhahi bokor dipun paringi sekar setaman lajeng kantong arupi niku wau napa sangu kangge bebayan putra mantu nggih putranipun piyambak kangge bebraya salajengipun terus wonten sekul napa nika sekar punar. Nggih, sekul punar kalih ingkung. Nah, menika pripun cak-cakanipun? Makaten, matur nuwun nyuwun pangapunten menika medal saking seserepan adat cara Jawi. Matur nuwun Bapak. Menawi ngagem sekul punar lajeng wonten ingkung menika namung tambahan. Dados menawi dundum kantong menika tumplak punjen menika isinipun kantong menika wos jene lajeng menapa menika empon-empon panjenengan sampun pirsa miwah menawi tiange cekap nggih wonten sesupe utawi kalpika ali-ali lajeng wonten artanipun agengipun pinten nggih sak murwatipun ajeng 3 juta napa kawan juta monggo kersa nggih awit saking senenge anake wis entuk jodoh kabeh tumplak punjen menika mantu putra putri ingkang pungkasan nika namanipun tumplak punjen. Menawi kakung mboten tumplak punjen menika mirunggan bubak kawah kalian tumplak punjen ingkang bubak kawah menika menapa menika mantu putra putri ingkang sepisan menawi tumplak punjen mantu putra putri ingkang uragil menika. Dados sampun pirsa nggih menawi wonten tambahan sekul punar apa sekul kuning lajeng ingkung nggih mboten menapa-menapa nggodhar kembul kok. Ingkang baken niku menika lho. Dundum menika kantong kalau wau menika Surakarta. Menawi bubak kawah menika namung unjukan serbat degan. Nggih, gendhisipun mboten gendhis pethak, namung kemawon gendhis abrit. Mboten gendhis pethak. Sinten malih ingkang badhe nyuwun pirsa? Sagung para ingkang sami rawuh mingrungganipun para siswa gandeng menika sampun tabuh 3 kepareng kula dherekaken sumene wonten sawites wekdal mangke kalajengaken malih matur nuwun dumateng sedaya kawigatosan panjenengan. Nuwun.